Monyor prikantil buntu tak kisah anak Prabu Suyudana. Jagat Wasisaning Bathara jagat Kramudita Bapa Pendhita pojok. Nih kaya dalang banget ya. Loh. Aduh lah. Ora main. Lah kepriwe ngangel. Ya pangapun tuh nyungun dalang ngudu bareng-bareng wete moni. Lah sih dilakoni bae. Yo jelwo yang snekan beda-beda suarane apa bengel nyong jajan. Iya iya. Wong gaji bemu tak kon dalang barang apa jajal ngono. Mingna. Nina kepremane kabehmu lah butuh sih ya. Lah oke. Yo wis. Ya. Noning ibu bobar. Kula saweng kados teng andang bodho idaman. Peteng dedet pasuyan panjenengan putra Prabu. Mengelikan atas pun pun bobo sakit paling petadang. Waduh, noningi bobo pandito, adikku surtayu nih, dudau pandiko sing hati-hati. Nih, wonten tamu, lu pandang atas Prabu Pramolaras, lu Prabu Pramyo saking simbar wirangin. Waduh, kulo saking negari Boto Sarimbang, kulo pun luka tentu. Wah, non sewu. Oleh kok murti pun pandito turun. Ah, niki kali niki pandito niki pon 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 niki pada tikdayane pada sugi ya pucuk. Non sewu pepatai pun mana kurna memikirakan setanipun Prabu Basukarno.
Kapu Payatriu ko katos pundi, Pupanyo katos sempal, Pukiring kulo katos pundi, Nopo pariti pun terasakan na bocok semintan mintel. Bocok, karpanu ya gemi, enai kurung pada mati akeh. Cari pun tanya bang sampun kelepus, maju ngi kejebur, mundur ngi kelas. Meskipun majeng ngi mawon, oh sengkudina kelalen demikida. Oh, dalang kok kaya gue. Dalang ngutu. Kelalenan. Ini kan sokene lah. Teka dewe. Ada joni. Kedas pun tiwa, naik gondel. Jenengan jepru ketemu napa bablas, napa kentil. Ah ngi coba langsung mawon. Jenengan niko botoh kedah, tanggung jawab. Lebu maning sengkuninan yang gitu. Pun ampun khawatir non sewu. Wah, kalau saking botol sarimbang boten namun bondo kulo nyawa kulo saken bareng batu ngatu sobat honggul ingu itu pendowo bisa lebur. Waduh ini leres non sewu badai tanglet atau seputih sirnanipun Prabu Basukarno ingkang nyidani sinten orang boten namun sanes kadang kulo kiamak pun cilamu kepala mikir. Bos. Woi toh, itang barat. Nun sewu, ya Prabu. Atos pundi, Kang Prabu Lukodoto. Nun sewu, kulo badhe majeng ayudan. Nyun palina nyun dibangis tuh kulo batu tekuk-tekuk pendawa datus leburnya niki napa mboten bombongi cobi ampun dipun damel susah-susah muridipun tasi kata tasi kang tanggung-tanggung jawab bantu ngastino saged unggul ing yudo mustikaning nalendrata kulo popo parito popo bocok laras lajeng kados pundi mlampahi pun kulo tanggung jawab pasrah bukan wadeng popo nito monggo singkang baku kudu ngasti nunggul ngasti nunggul saged kemawon gampil mijet poeng lanti anak Prabu Pramaya anak Prabu Rukotong waduh sing hati-hati kepulakul baso tayuni waduh yang sing hati-hati ngastino dikepung wakul boyangap tegal kuru tumpesi ayo angkat makat tumpamit rampung penduk
Surtayuri dipujuk yang bareng bau itu akan penduduk bapak mati layu Surtayuni ora keliru ge apa patuh jejel jan dulur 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 lan jan dulur wong naga anake Pandhu ki anake Destaratak cara wong ali wayang nyo sing nggur gari melu-melu metod ali wayang ya nu apal niki anake Destaratak Pandhu kuwe karo Destaratak kakang adi Bambang Abiyasa kuwe manak telu sing barep Destaratak kakange maksudnya adine Destaratake Pandhu, andine Pandhu Yama Widura. Teluke cidra kabeh Destarata picek, Pandhu tengeng, Yama Widura dengkelang. Jadi ge mulane ki mengena kawong kana ke Destarata kana ke Pandhu ki jan kakang adi. Kakange. Dadi Pandhu Destarataku anake Abiyasa, Abiyasa ku anake Tugiyo. Oh, ngabek banget. Sing jelas. Ika kayang ya ya. Aduh, geliti. Dong dalang itu ya mbonake sapa ora denger. Ngamuk banget. Tugi yo mbok. Dirjo. Suwen. Ayo Janaka. Umane Bu Tegal ku siap nyowo, salin nyowo. Wis aja padha rembugan siki sing apik padha dawe. Dawe kapriye? Yen miturut larikane iki kan negara Ngastina ki ngampil marang Pandhawa. Yen kepengin aman aja ngati blabur dirayu balekake Kakang Surtayuni aja ditaup. Us ora peduli, ora peduli. Kena Ngastina bali Pandhawa Barata itu urung ning lamun bisa ngenaki bangkene Surtayuni. Aduh. Oh. Aduh. Bye.
Janaka. Bisa takon Janaka anane Nirmita pati matur karo sapa? Prabu Lukasanta. Ayo aja biji. Rangkap satu suara mundur. Ojo Sumar nyatakno suara kepar. Wah, tolong ngadu bara. Sembah Pitridharan. Aduh. Gede misalnya. Urup itu ya. Waduh. Samaya banjir getih sak dengkul jerone. Critane rek awit peperangan mbok gegempuran. Kathah sarah balung cendol mripat krikil untuk belet empolo. Oh ha ha medeni pating biasa. Batang ing kewan, batang ing manungsa. Sinten ngubrek-ubrek tasminipun Tegal Krasamaya ratu kali sami dedegi adegipun ingkang ajeng Prabu Dukadanta nanida saking Batasari wae kawingkin Prabu Pramya saking Simbah Wirangin ugi digdaya pasuryan bengis raja ringi-ringi kaya parang suri brengose ngulir geni sumampir kuping dawa temen ora umum. Mau cerita jing-jing ae. Ngabek banget ah. Meripat menteleng bandeng. Ada. Prabu Lukajenta tandilawan Patih Wirata Raden Nirbita kawon. Awit Patih Nirbita klebu
Satrio Jayeng Palugon Digdaya Setima Hamboro atos barunge wulet kulite pantos dadi bebating Praja Wirata Raden Nirbita sedaya sampun maja surut tenaga tesi wutuh madeg Ranenggono barat. Nirbita wae mojo sumber karayo ki bagus lepas musuh pecut jagamu. Yo awas kon putung kulung ut aja teru-teru aja bangun aduh ketidur kayaknya kena maling aduh aja seru-seru ya. Tabrakan jalannya ciut ayo maju bus bus gedogowani kirang praito patine bito jelorot kadondar natas godo sirna nargolai halo oh mati. Juta. Loh. Kisi orang ngantek, wajar lah. Kaya pira-pira. Ban-banane ya ora pati akeh. Lah wayang paling 40 piring sih bilang kilo, Pak. Nah, ge sih. Rokoke 40 slop. Nah. Iki cukup 4 dhuwit purung. Sampun. Bekur. Oh, yeah. Sidak. Sidak ngapa? Kesembadan Drona Pucuk. Jaka sirkan dia bi jompongan tiompong orang keturutan. Ini di sini he. Apa bombo? Nirbita maju pites das. Berkudara maju penyak das. Yes. Janoko pites das. Jalange Punta Dewa Nakula maju kecok. Rampung. Garimboyong randa pucuk. Sri Kandi, Sri Kandi, lah bocah kok maju tua maju ayu bocok. Kapan uri Sri Kandi? Kumun aku kumun lah. Kang arep ayu, kang buri ayu, kang iringan ayu. Cidunge biru. Bocok. Cipulannya malah nini. Ada. Bombong. Inyong bombong banget mas alainya bombong banget jalaran kopi newis mentuk alainya bombong banget hai pucuk.
kesempatan. Nah, ngopi, ngopi. Nyolot saking dari kantor Purbojo. Waduh, wapati, Irvito. Aduh. Kanjeng paman kados pundi menika waduh sirna manggurayu nirbita kula triling iki wis sirda kula kapiye kakang nirbita kanggo tawur Barata Yudha muga Sukmawati narima Gusti kang murbeng jagat kakang nirbita waduh kandang sapi nang buritan medang kopi sing ora duwitan gratis kul suket go empan jaran leketak ketelaman inyong bayarannya telaman mbok lisus nanti menang sopin hati ni pulang baleran noyang nau sampun telas terus ngawri Raden Nirbita pat Wirata. Madan kalko digdosti mundra guna manusa kanging apes. Ngemasi kanging pusaka dadipun jebol putul walikat sirna ambruk ngrungkepi bumi. Raganipun rusak ludra manyupani malang raga. Sesakipun raga sukma boten kiyat. Medal saking raga kados peti medal saka pakurungan munggah surga Tundawulu. Bali muli adminal khayat nyukurib Fawmani ngusakati famatu falam yatupu wadha jazawum wa masiruhum ilan nar Melasi pati panggang nang raka petangnya kaya gunung dina-dina nangis orang anak sing nudungi ngejar kelawar Sinten niku pak Yang buwong ngendiki urung genap Wong sewungu lah kita kudu gambar, gambar itu cewan itu gambar wong wetenge kaya gunung ala piyong yang tolong iki sana lho sampean pundi namine pun sinten dosane apa teng alam dunya
kula niki sejeng jumlek niki mboten tau jakat. Rungokna. Nggih. Sing ora tau jakat. Wis umum Islamete dalam hajine kaji demongkon jakat ora gelem kok. Mane man. Ya Allah Rabbi ki nang kene nggone umum masyaallah. Dadi orang kan orang kene ditakoni pancen jawabane mane man. Rasakat yo maning aku ora ngerti ya, oh apa maning larang kabeh. Makane nu ngaseg. Manu obate larang, winine larang. Tenagane larang, ora katket. Ya ge repot nang kene iki. Jere jawabane maning Pak Bu, papunten papunten zakat iku kan kotorane bandak nggih. Nggih. Kotorane ora ditokna jelas kuwi nu wis jan ora main-main nak. Dadi kotor kabeh. Kotoran kok pada karepet ciritan. Astagfirullah. Pangapunten iki nggih. Aduh. Nggih. Critane kon kene wingi jare wong ponsen wong lumo-lumo nang ibu besar jare kan jare sak RT jare ana sapine loro. Wah, nyimo-nyimo. Jare critane temane tembu. Lagi kurban. Lembi. Lah, kaki darmo. Pas ditinggal maring Taiwan nang bojone kuwi dadi dudak nampar 2 kilo. Waktu sate kabeh pendulang dikum ngesuk sate kabeh ya malah pun ditelung piring bumbuni bumbu rujak campur karo kacang blak ketaket pedes era lumrah pang kabeh entong wancen mblendong tanpa capa jam setengah loro bengi ngelilir gurimis maning wetenge krewes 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 boleh mud jobrol jobrol lah arep mencret mbok critakan dadak I sate aja metu eman-eman kaya gue. Dadi wong ora jakat ki padha karo ngengken peciritan. Ciciane. Wis arep dingken apa ditokna? Dingken. Larang kok. Ya ngono ngger dingken kowe ora gelem jakat segena wis. Berat pokoke wis. Bulane nyong ora gelem sugih ora tundung sugih blas aku mbok dadi sugih ngomar ora gelem jakat malah repot menika iki sedengan banget nyong rasane melarat ya ora sugih ya ora penak banget wis karo duit wong sugih lukna wong sugih ge ora jakat babak ora haji babak ora gelem sedekah babak main mau melarat ayem lah ya kencoten jadi golet untuk kepriwe. Ge pancen tolong-tolong aku ditolongi. Lho dosamu. Kena mikir ora tu jakat wong ringok kenapa wis wengi malah. Takon bae. Lho sebab e. Domong sih domong eman-eman ge wong e. Malah ngublek-gublek petane kaya gunung nangis terus ge ingsine minal hayati wa qorib ingsine wula karo kalajeng pating grusel panas ora petu. Yo. Lah mula geni kala jeng kiri kepriwe? Jere apa? Aku ditolongi. Lho ora bisa ditolongi, yen ono kemelu disiksa njur kapiye. Nyong kepengin nulung puluh-puluh ora bisa. Lah nyong kepiye iki ya? Lho salah e kepriye kowe? Ah, ujarku menan ora kaya iki malah kaya kiye. Lho kowe wong endi? Kula jomong serweng kok. Serweng. Ada teman. Yang minta tolongi. Orang berduli tinggal kiri. Aduh yang. Rasak lo. Nirbito saka Wirata kowe sapa wong ndi dosane apa ilat komelit samono dawane nggih ki ilat kangen ilat nggih critane muni semene tapi tekethok kangen ditata tuh apa niki nggih wau tunggale wong anuro apa 10 rolas pantan ke sing sepantan sing ora jakat nang neraka kabeh wa masirum ilanar wis ora dinge siji sia wong ya ki nang kene kayane. Orang ini mengkon mikir gak jakat ngono orang yang ngono kau bawa gue butuh ngomong nolak tunggu yo coba yuk gue lah ya repot aja pokoknya tau mau nabe sepai tau rapai dan ini kayak gue
Ki ngaji ora sarempeten ora sindiran ora zaman siki kok disindiri kok ngapa persuma. Jenggeme disindiri krasa wong siki disrempet krasa tabrak kok nyelenger. Yeah. Disrempet. Masen gawe men. Aku ditrungi. Lho dosane apa nang alam donya? Niki. Ayo ma imratin aitan zauja bilisannya ila jalalu lisana yaumal qiyamati sab'ina dhirongan. Niki tangis kang bur ila temelet pitung puluh dira. Ke wong sing tukang larani karo wong lanang ungger ngomong ngecabrak bae ora kena diselani gawe nek gawe cengkel dina-dina ora ana rampunge sing lanang bener dipaito apa maning salah diomain dina-dina. Sing lanang jalari. Ki besok ila temenet pitung puluh dira ke sedira sene anggere pitung puluh meneke kang kene tekan maring padon ngai kang kana. Kawa temen. Meleding ilat ya apa wong kene apa wong sewungu ya urung kena. Wong sewungu bae kok ora dibayar bingung. Nggih. Hati-hati bos iki wis ngaji. Sing jenenge wong lara ati kan angel tambane. Ngomong aja tok ceplas-ceplos temenan. Sing jenenge ati statut iling ini gulung pitu sih kayak mutan baik hari sih jenane mau dicotoh ceplak penyonyo dunyuk beras kencur sih seminggu mari antem ati ini waduh masya Allah wis kapan nih gak mari wis mau tak pacat mati guys ngerap penang kene tapi gerbong Islam ora kena kaya kue ya yeah, buatan kenging jadi niki nek cara kanjeng Nabi niku wong Islam karo Islam ki aja ngatek telung dina ngerjengkelan kudu wis wawuh paman hajar akhul muslim faqa salah satayamin mamata dakhulan nar wong sing neng-nengan punjul telung dina mati cekak sanajan ading ibadah haji ping 17 tetep langsung neraka ora hisab-hisaban jejel ora berat wong gonku wis 6 bulan masalah lurah sana sing ora wawuh masyaallah. Ye nang kene genoe. Tapi kene kan ora Allahumma. Amin. Lu ali ngaji kudune ya ora lah, ora beda maksude lho. Jelek. Kirimo kok ge. Warang buru mecatat mecotot. Sing bathe ya lurae iki ya ora bakal tanpa bengok ora. Lalai ora padha karo dulu karo tangga warang burung basa ya diweca nang durae ge 100 meter kon bayar mesti kon bayar sono mungkin ora bakal kon cuma-cuma serut kon bayar bae ular magang to ya poka sanyung dadi nyur gar gawak ora gar bengkok nyung didol ora politik gue. Aku ditolongi lo sampean tiang pundi kula ning ngi tiang gombong. Lho dosane nyelek utak karo nang ayune ora nyacot cerewede iki. Insyaallah. Wis aja ditiru lah. Dong ilat kok 70 dira kan 23 meter, Mbok. Arep priwe lah nang dina kiamat anu awit Nabi Adam tekan sikan mbok bilang triliun wong mbok sesek banget usul-usulan. Ya jare digejo-gejo jelas ilate wong mlecet dawane lah. Pelasi banget ya aku ditolongi orang bisa ditolongi tinggal kini aduh cilu rasa. Jumkan kaum kalau mari lailatul badri ke beda maning kayak mau sing rong panten nang rakabe ke beda metu sakabur ra ini kayu bulan tanggal 15 masyaallah mencorong ora patut lo sampean sinten rai ku mencolong iki ngene critane ki aku matiku husnul khotimah netepi loro tanpa tinombo aku ratunge kacaraka Prabu Wirambo Kusuma. Lho ke sapa? Waduh kula niku Nirbita Patih saka Uyuh Patih Prabu sapa ya? Mas Mopati. Itu dalang sih kelalenan, men.
Ya Pak, kan besok kayak gini. Wong tangsek kanggo kubur beda-beda tingkahe menurut lakon nang alam dunya. Digragap ora ini sirupang wong esik nadar para salami ngerti digragap ora ini serupa kethek rupa suwi sajata aja takon wis. Besok nerakan ora ana wong anane ra ini diganti kabeh tetep awak bleger menungsa keterangane tapi nyung sing urung ana nyung pancen. Jadi awake tetep bleger menungsa ning raine wis diganti rai mule keterangane anger asih rai wong tetep neraka ora gelemangan. Weh, iki dibalik nang Gusti Allah. Mosi metakil besok dadi kethek. Ki beda maning raine mencorong mule esuk ya ana rai ora apa-apa tangi sang ubur. Ana sing padhae kaya lintang, ana sing padhae kaya bulan, ana sing padhae kasrenge, ana sing kaya belet ya anak. Terangna ora ki aja terangna urung ora wong sing raine kaya lintang tetep loweng belang langsung wudu langsung mari musala masjid kuwi sregepe kuwi besok raine kaya lintang sing adan sing apik kang aja sing tua dijogjogna bae lah jelai sawane main-main ora geber kaya kaya gredeh jogjogna bae sing apik kaya sungguh syukur sing kaya Mekah Allahu Akbar Mekah Allahu Akbar Allahu Akbar Nusa Wungu ana sing mbatin suara main yo main ora main ora payu ngawur. Wang baran wang bar wong kene. Petabe sih ora. Dile-dile payu pujian ora ana sing bingkut astagfiru lawal. Antep lah. Astagfiru Lohal hatim Inna Allah Gapururakim Jangan Gapururakim kang yang nang corong ya genah banget wong ora susah mau ujar kujar kulah masalah yo bredeng bae diberna bariku ya maning lilat-lilat tuangel ya kurung saya mau ngaji nang Pangandaran nyong aja tak tidak nandatin buat masalah jamaah masus kaya apa nih tak pamerimin pada kepengin nyong ngomong ke jajar ngesuk mejide jamaah subuh tambah pora berarti ngertambah berarti kuli ngaji pada dipangan di alap mapangate digunakan kepengin juga selamat akhirate jajar ke ngerset apa ke maksudnya ke ngesuk subuh pada bekaro guru ngaji berarti cara umur murdol uru pengajian ya langkah sing jamaah bar pengajian ya kosong ke mur-mur dol dikenceng ya grek-grek jorna belu-belu temenan ketemu tuh kiai ini adan dewek nyong merjan si jidil nyong tok sing jamaah kang masya Allah batin wong bahasa wong belet kabeh terang nama orang acara-acara percuma kan Jawa Tengah undangan ini sangar banget ngaji bakal banget nyong yang ngomong ke mbok sing jenanya pengajian pak akhirnya kena udah nakana nyong kada nakana sarate akeh kowe blon katane blondongan jane tata blondongan iki pira sone pira kan wis larang urung kok kiyene ora tang pira kudu sangoni kaya maksudnya ah nang kene mbok langger anu aja bae percuma weh udah kaya kowe nggih ora mangkat piuh piuh kiyene masih buat yakin adan dewek kok mate dewek masyaallah mbah wis kok mate aku disurung kon nyonyo ora gelem dadi nyonyo nang burine bae dadi makmum wong wong colok. Berarti oh bener dari pengajian ku percuma tok sarate akeh ana tambah pampepe ora. Ke sing raine kaya bulan miki sing ger kaya lintang ana dan terus mangkat. Aja tukul gawe udut yo keri. Tekesan papa jam ini mangkat basa keri wolong imam nyelenger nyung sing jeng kiri ka. Mari imam nyelenger wong sing udut barang nganti enteng diculit ya seberapa jam paling ora. Wis keri sing lemelo niku ayu wulan angger ana adan wis wudu kowe mbesuk raine kaya wulan angger mau ana adan bene wudu kaya lintang kaya ana adan wis wudu niku kaya wul sing raine kasenge wuh ngeri banget samarkat mata biru duh ya mundi kong silone
Oh nyung tambak sari ku ya. Dulu sih sekampal apa tanggal dunia ngamale. Gih kang nyung gerana adan wis temangkrong nang masjid gue. Udut wis ngapa-ngapa sing iki kabar udut. Kasik maksude. Lah sing kaya belet sing ora adan ora gelem angkat. Nah, kuwe. Ki kira-kira mengkene sing endi ki? Aku di paringi rahmat, ayo padha munggah surga tundul, ayo tadheri kaki temoko jroning ati. Partih nirbito boten kacarios nunggil bangun seje panggene kelebu bebalungan lampahan wonten negari jurang parasuh Prabu Gerdopati uga nendo kanggung binato simondro kuno sugih bondo baru santono suweng gedene sak kendi gelang sak pelek-pelek kalung sak dadung-dadung guling engko kepriwe critane ora umum kumroncing suarane ratu. Sasa Sasa Hey Hey Lo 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 Yo balo lo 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 mayan kakang kakang pada plesir maring ngendi iya ye toko dapat dapat tetanya negara seger hanya lagi apa iya sama tayu sama tetanya negara oh ya balilah mengima. Oh,
di songo kangge ngge Toito tamu, togokun, pati suyo tentu. Coba niko, titio coy semoro. Allah, partoko gelapi pelis lanat lakunik. Ece kece wali kece sadat setan wali kobra. Jos buat ngorok yakin. Oh. Dalange kok borawani. Menang ngorok kok. Sikis kino borang ngorok, orang ngorok kino. Kino ngorok roron. Kia sikis sengorokan 350. Siapa sing bayar? Langka sing bayar. Larang ndal barang langka larang. Iga ngati nyadong dalam Gusti kula Prabu Kerdopati. Lunggu kami kutui. Ini mboten kirang prayuki. Napa badhe ngelarakan pejajahan, napa badhe ngulit bojo mali. Idan. Kau. Nun. Ratu. Jurang parasu. Saiki tinang genah kau. Rokna gobok jembring kau. Ini. Kan? Menung bahasa nun ini wagi kuasa. Jurna boy memang sudah mati. Ya mati karwa. Engsun tinuding supaya diati Senopati Agung merwasa Pandhawa ngapuk Pandhawa gokul. Alang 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 alang. Menung boy lah, menung boy lah. Bisik. Bikuk. Niki. Ajong cerita kula si dapur, dapur iku penekawan. Ajong dikukuki monggo mboten ing mboten apa. Yo, yo. Sing pati ngojo gawe papos sing kuti. Inggih mboten. Kang, menung bae. Cinarita niki, anggere ajeng madan niku ampun dinten nginjang. Lha iki dinange esuk iki dapuk. Kudunge esuk. Niki dinten pringkelan. Pringkelan siapa kang? Bocah si matamu lho bocik lho. Dino pringkulan boten ngene mangkat. Menjang wae. Ora peduli kudu siki. Oh, niki sing aja mangkat kula niki kabar-kabar wara-wara niki. Sing arep mangkat niki Pandhawa niki satriya Jodipati. Putra Jodipati Gatukaca Pringgandani niki boten mriki. Digdaya kok wus plong-plongan. Cinarita niki kanggur ngandel niki Cinandra bawa. Cinandra kepriye, Kang? Otok kawat balunge mawon wesik cabe rambuté leneng brengose mawon bendra maguk lengene iki jengkune mawon pacul cabe lengene iki garose kethok kang sepur tungkape tungkake niku bel kampak cabe driji kuting kringete mawon sprit lawe teng kopi iki lah pon aja kepripun aja kuti kami don maring pusti kowe. Ti, coba nang aja kowe tokok. Metu njaba kepulakun poe mangga. Disapake ti. Nggih, padhe siapaken. Parang curi. Siap. Tembak digulung. Nggih, siap. Kawak. Ranjang wadah perung diku. Nggih, kula beto. Bokor wadah kuti diku. Kula beto. Siap. Kresek wadah pacitan. Sarung darani berkat. Ayo tim mundur. Yo yo yo. Mudah-mudahan mudah-mudahan mudah. Udah lewat nyong, empas penuh.
sopren umyu ngamoran prawadya kang abangsa budal to budal sen oi oi ah oi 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 ah ai ai oh oh ah oh ah ai ah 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 ai ai ah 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 oh sia oi ho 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 ai aku melu Hey!
Satu lito menara yana yang pukulun kismonyo. Kabare kapi Tegal Guru Kresna sampun kinawruhan sedanipun patih nini bito. Iki wis kanggo sandangan Wisnu. Wong perang nek ora kalah ya menang, ning kabeh mau kudu omengku korban Wisnu. Neng yang pukulun. Wah, Semar. Warku Doro, bayi iki anane Nirbito mati. Sing mati ni sapa Jamprong adikku. Mekaten ingkang nyidani mriku mboten namung ratu saking Boto Sarimbang ingkang ni Prabu Luka Dentu. Wah, idan semingkir. Engko dhisik sena. Perang Barto iki nganggo aturan nganggo tata mengo jamblak kawuran-wuran. Nyur kabeh Boto Praha sapa? Kowe kudu manut. Manut. Yen mengkono kuwi bener sing maju yen miturut pitung-pitungane kados budi yang pukulun ismaya. Sing maju kudu Gatotkaca ora kena diselani sapa-sapa. Ewon dene Senopati Pengapit sedingae. Njur kiki kudu mangkat. Lho sebabmu sampun jam setengah kali welas. Mangkat. Wah, mangkat nyun pamit. Ah.
temen jenengan sapa om? Lae nyong jaru bawri jenengan temen. Jenengamu ngak budong jaru bawor sapa? Jeneng raimu ala temen man. Raimu apa bagus angilo. Jabang wisa kaget wis kaya bongkoang corone kebeng. Aja ngenyek aja ngenyek aja ngenyek. Bocah kondang larak wa. Plak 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 orang-orang sakri wis wengi malah. Lah. Urip maning jabang bayi aja kaget. Bisik. Kok siapa? Inyong centul kenyut man. Centul kenyut. Nyemenggung nyentul kenyut. Jabang wija kaget. Kayak gila temenggung. Apang kan orang anak wong. Nyek minang pira wong. Nyek mini inyong. Lah. Kumun wudel kok sedengkut. Jangan nyek man. Alah kok gelem tak tambah nih. Ya gelem tambah nih siapa man? Ketokan cawang pring wulung. Lagi si main temen ya man. Main dene si melong. Anu cicat kan orang melong. Kau wis nicipi? Ya orang harap nicipi. Ya harap. Iya nyes. Ya nyes. Dene ana bolongane, ana bolongane. Awas sesne blune mbung cedhor. Tiramu tolong ni bayar. Gunung nang tengah-tengah ya serampung.
remo dilakon ki urusanku sabener. Protes. Bismillahirrahmanirrahim. Sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu apa gejus apa langsung biasa dibuy omong tok sering banget. Wis lah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka. Subhanaka. Allahumma. Allahumma. Wa bihamdika. Wa bihamdika. Asyhadu alla ilaha illa anta. Asyhadu alla ilaha illa anta. Astaghfiruka. Astaghfiruka. Wa atubu ilaik. Wa atubu ilaik. Mugi-mugi Allah Ta'ala paring dumateng khususipun sahibul hajat sumrah madu matang kita sedaya selamat dunia selamat akhirat. Allahumma amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awalina wal akhirin wa sumaratil tabarakallahu wa shabati sayyidina rasulillah ajmain. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka salamatan bitinina wa zadatan fil mina wa barun syaqina wa tawbatan qabla matina wa rahmatan indal matina wa makhontabatal matina. Allahumma hawina syukratil matina wa najatam minan nari wa lafangil khisab. Rabbana la tusih ulubana ba'dith hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa min dhurriyyatina qurrata a'yun. Aina imama Allahumma jangal auladana wa talamidana wa duriyatina min ahli ilmi wa jangal auladana minil khair wa la tajrum minal shari wa dhair. Allahumma inna nasna husna khatimah wa na'udhu bika min suil khatimah. Rabbana atina bidunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa salam sayyidina Muhammadin amin sibun wa sallamu ala musa alhamdulillahi rabbil alamin al fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Semantun sing kabeh tawilta wal tugakhir setelah panjenengan pamputen akhir khodi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun Al Mukarrom Romo Kyai Haji Muhammad Ma'ruf kula aturaken jazakumullah ahsanal jaza. Mugiyo kita saged mendhat hikmahipun wonten ing gesang bebrayan. Amin Allahumma amin. Adicara dukap adicara sampun paripurna mbok bilih anggenipun kula nderekaken adicara wonten ing dalu menika kathah kalab bangsulin ngatur kula nyuwun sih samudra agung pangsami. Saking kaulo kaulo pungkasi syukron wa tumtum bil khairi wa barakati wa najah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kondur, sugeng nderekaken. Nuwun.